Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa kelas tunggal. Pripun kabare? Sae nggih? Para siswa kelas tunggal ingkang solih-solihah, dinten iki bakal sinau basa Jawa piwulang setunggal pasinaon setunggal babagan swara kewan. Ayo bareng-bareng ngrungokke lan nirukke swara-swara kewan. Kewan iki apa? Sapi. Suarane sapi yaiku iki kewan wedhus. Suarane wedhus yaiku yang iki kewan jaran. Suarane jaran yaiku para siswa sampun ngrungokke swara-swara kewan. Saiki tugase nirukke swara kewan-kewan iki yaiku kodhok, bebek, lan kebo. Pasinaon basa Jawa dinten iki babagan swara kewan sampun cekap nggih. Semangat sinau para siswa. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.